Pun tak kersane. Maju. Niki nuwun sewu kula jeneng manrungokne kene kula terus ne majeng teng jenengan sing kula takoni jenengan nek majeng lek jenengan sing kula tangi. Dongeng iki jane sami mawon Adam nampa wahyu sang Gusti Allah. Niku diparingne teng yogane Adam yogane Adam diturunne teng buyune. Putune teng diturunaken malih teng buyute, teng canggahe, teng wareng, udek-udek gantung figur. Iki diturunaken malih kaki niki kados kula lan panjenengan. Iki kula tanggal sampeyan. Elek rumah dhewe iki tanggal sampeyan lan gimana kula mawon? Mbokmu aku biyen lunga menyang Padang Pasir. Ning kono karo piyane guru. Diwenehi wijining manungsa. Namung aku bingung mbokmu. Teng napa kok bingung awakmu? Teng napa kok bingung Pakmu? Terokno. Kenapa bingung Pakmu? Ya mbokmu. Aku mergo bingung. Ora duwe wadah. Sing duwe wadah kowe. Kowe mbokmu. Nggih Pakmu. Mbokmu iki swayahe. Yen dibuka ora dilan saiki wayahe nutup. Ayo mbokmu. Tutup. Nggih Pak. Kok tandane nggih Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yaiku syahadat panetep anatagama ingkang jumeneng roing lapi ingkang manggen wonten telenging ati ingkang dados lajeng urip ingkang aran Roh Muhammad la haula wala quwata illa billah. Go dengan syahadat Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu anna Perti Noto Juar Karim Bintili Muhammadin yo aku putrane Mbok Dewi Pertimah putra Domo damane ngurip sampurna donya sampurna akhir la haula wala quwata illa billah. Go iki tekan dengan kalau amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi nekate pirantine raos ingkang boten leres ingkang manggen wonten sak gede jagat kula alih remuto dumateng wajibanipun piyambak ingkang leres. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.